tak tek tak tek tak gong tak tak tek tak tak gong tak tak tek tak tek tak gong. Aku. Kirin. Kalih danyangnya mboten oleh, kose. Siji kom. Ayo, bar iki apa? Ya iki mumpung larase sik Slendro Songo. Mas Edi tapi rebabipun Mas Pentiasta karo Bu Kesi engko sing suluk ben genduk niken mergo iki request pamundhut saka Bu Lurah. Iya, le manti-manti sangat luar biasa aja nganti lali. Coba tak aturake regane. Nggih. Alon-alon dhisik. Ah iya, alon. Wiwit saka sing klasik luwih dhisik saya anget gek dijumenengake warangganane. Iya. Mboten ki yo mang minggah Mas. Tapi ya masa ngasto anduk lho nggumun. Arep ngelapi apa? Matur nuwun Mas Edi, terima kasih sangat luar biasa. Ah iya, luar biasa. Ning atase tukang parkir iso ngrebab jos. Sing parkir kancane dhewe ra bayar. Kayune purwa sejati nduk niken nggih. Jenengan tak tak lilani ngaturake salam hormat kepada para pengunjung malam hari ini luar biasa. Ini adalah Niken Mania dan juga Cahyo Lovers. Caksi Lovers. Caksi Lovers. Ya, ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya ingkang sami lenggah sami rawuh. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususipun Bapak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Kapolres sedaya para tamu undangan VVIP. Semoga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan berkah barokah. Terus rezeki sing nomplok muga-muga saged nanggap Bapak Kuntadi kalih Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Nanggap Pak Cahyo niki mboten rugi Pak, saestu biasane bibar nanggap Pak Cahyo niki benjinge niku malah rezekine saya akeh 2 kali lipate. Amin ya rabbal alamin. Niku senes omongan kula, niku omongane prewangan kula ngoten lho. Niken Salindri ki pancen elok tenan bocah iki ya. Ya nduk, ben penonton iki suasanane bisa tenang terkondisikan menawi klasik mboten sah jumeneng riyen nggih sabar ngono lho. Lek sing ngomong aku mesti dibisui aku malan. Lek sampean mesti manut karo sampean wis to. Nggih niki diparingi sing alus riyen nggih Pak Bu. Amargi nggih kalih leren riyen mengke dirungone sing alus-alus riyen mengke bagian kasare ra diwengi mawon. Lah kuwi lho
penonton dong ngrungokne ora ngono kuwi ora. Soalnya kula niku nek wayangan niku senengane sing halus-halus riyen, Pak. Masa ta, Nduk? Amargi saya itu membuktikan bahwa saya itu tidak hanya gending-gending sekarang saja tapi gending-gending zaman dahulu itu mengikuti Luar bisa. biasa. Kelas iki gitu. ya mateng. Tepuk tangan untuk Niken Salindri luar biasa. Nah, Mungkin nek salah ampun dukani lho, Pak. bab napa? Niki mengke? Ora urusane aku nolak kesalah sampean dukani. Lek karo Pak Lurah dipotong aku ora ngerti ya. Pak Lurah mosok yo ngerti. Ora ngerti ya, Nduk ya. Oh, ndak ngerti kan. Sing ngerti gur awake dhewe iki ya. Heeh, cocok lek ngono. Pak Lurah ngertine nggur lestari. Ah, karo Puji Ningsih ya. Pujane. Maklum wong tuwek, ngertine ya Puji Moyo. Ayo ngono kuwi. Bu Kesi wis siap coba disenggreng Bu Kesi rebabe. Siap. Nah, senggreng. Pak Cahyo. Dalam. Tapi mosok teng mriki mboten maju sithik ngoten Oh, niku. boleh, lho. boleh, boleh. Yo, Lah ada ke iya, depan tetap gitu duduk. loh. Ning pinarak lho ya. Ora iso ta ngerbab karo ngadeg. Ayo. Mboten lenggah mawon tapi maju ngoten lho sayangku. Oke, ya. Iya. Ya, wah, wah. Inggih sayangku. Wah, kuwi lho ditiru anakmu kuwi lho. Nduk nih Ken. Dalem, Bu. Sampean mau lagi wae lek matur kok pinter men ya sampean lek mayok-mayoke bapakmu pinter ram to, Nduk. Ya Kula Allah. mboten mayone niki kenyataan, Bu. Kula niku survei, wong sing bar nanggap Pak Cahyo niku kan mesti kula survei niku, Bu. Penghasilannya itu loh. Langsung Meningkat, 2 kali lipat loh, Bu Tirasi. Amin ya Allah berkah barokah sedayanipun lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat kepanjen mriki panjen tansah pinaringan berkah lan barokah rezeki ingkang malimpah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo Nduk awake dhewe golek duit maju. Ayo, wis. Ayo ngamen Ken ngamen yang perapatan Ken. Allahu Akbar. Heeh. Kaya ning Bang Supace lho, ayo ndang ayo. Nah, lagi iki malah peng-pengan kabeh. Sijine sinden ya dosen, sijine ya sinden viral. Kula calon dosen kok, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Cocok. Dosen karaoke. Oh, ndek enak ya, Pak ya. Coba tak amini tembungmu elek men. Apa enek dosen karaoke. Lek mulang kok terus nang endi wae ayo. Ning room. Allahu Akbar mboten, Pak. Wong guyon Hei, ae. Ken aku ki ngomong tak hati-hati mergo enek sampean lho, sampean malah telebang-telebung kaya ngono ora. Mboten, Pak. Pelawak kok, Pak. Ah, nggih. Nduk, Nggih, siap Cahayu? siap, Bu. Ya Allah ayune kok sampean nggae kebaya ireng dan ketok mencorong kayak midodari turun saka langit lho, Nduk. Ning ora turun saka taksi, tenan saka langit tenan. Lah nggih kan selendangnya kan keri to, Bu. Keri ning Nganjuk. Aku ora melu-melu. Iki kan ning Nganjuk iki. Aku ora melu-melu lho. Iki ning Nganjuk, Bu. Iya Nduk. Iya. Makane sampure iki tak gawa. Oh iya Cahayu. Bu Lurah, Pak Lurah nyuwun sewu menika pancen ingkang ngersakaken gending menika danyangipun kepanjen mriki. Nggih. Coba disenggreng. Danyangi berarti lek sampun meninggal nggih, Pak. Lho, kok sik danyangi loro, Nduk. Danyang katon karo sing ora katon. Sing ora Nggih. katon sampun sedo para leluhur tumrape piyai panjen mriki lek danyang katon. Yo sing donyang mirsani wayang yo danyang. Kuwi lek karepe ora dituruti yo ngamuk kuwi rumah samu kuwi. Walah, nggih nggih, Pak. Ngono kuwi. Heeh. Nggih. Tong, toli deleteng. Oh banter men ya. Saged, Bu. Kula pasne napa pripun? Aja lek musuh niken malah pedhot senare wingi. Niki napa mboten anu to, Pak? Biola to, Pak? Biola Jawa kuwi biola Oh, biola Jawa Jawa. nggih. Lek biola kae senare lak enek papat. Iki malah gur loro rebabe lebih sulit. Ayo ngono kuwi. Pancen tak sengaja. Lah. Ayo. Saya rong penake Mas Edi, benakno Mas iki. Ya, sing ngak-ngaku ora. Engko lek nganti di streaming elek engko bojoku ya aku ya melu kenek aku ayo. Nggih. Kok kaya apa? Ajet.
Nah, iki pawange rebab lha kuwi. Perlu kehalusan mergo rebab kuwi. Kuwi mau Pak Edi sampean. Bener, Pak. Men dipluntiri terus kok. Ha iya. Mula mesakne bojone ning omah gur diuntir ae. Lah iya. Coba dicek karo pawange. Wes. Engko ngalih rono ngok ngono neh engko ora. Sik entuk keploke pipine wis abang kok. Aja to, Nduk. Kuwi piyayi anteng dhewe sak rombongan kuwi lho, ora tau piye-piye. Sendika dawuh Kakang Mas. Coba rebabe begini. Nah, wis kuwi. Ayo. Ayo. Siap. Perlu ngangge dinglek ora Bu Gesi? Diglek, rasa. Rasa ya. Lek anu apa ngangge pupuku sing ning kono ganti dinglek. Kok yo enek, wong yo enek anake lho. Sorry, Nduk. Ngene iki metu dhewe, Nduk. Aku anyel ya antara Cek, waktu. Anyel aku. Nduk niki kan, lek ngono aku arep gawe parian kanggo bapakmu, Nduk. Alah parian apa? Tor ngono sik to. Ikan gabus makan tinta. Cakep. Pak Cahyo bagus. Bu Kesi semakin cinta. Yes. Ayo, kowe gawe parian kanggo bapakmu ayo. Duwe ora, Ken? Pun tadi, Di. Di. Enek medhi tak wetak lho engko. Untuk kuwi, Bu. Sik. Pak Edi. Mangan kroto. Kuwi wong apa manuk? Lah Pak parian, Pak. Parian ya. Pak Edi mangan kroto. Terus? Bapak Cahyo kun tadi niken tasik jomblo. Nah iya. Heeh, ora apa-apa malah iso mandiring pribadi ora gagas liyane fokus untuk perkembangan seni dan budaya. Iya. Nggih. Kula tak karo Nanang mawon, Pak. Nah, coba kaya apa? Patetan Slindro Songo ala Kilenan. Mangga. Yuk. Kayune para wasa jati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Pangira jagat kadang kinar yara mambe
Nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa. Witing klapa jawata ing genduk niken ugi saged pinarak di tempat semula. Sembah nuwun setunggal pamundhut saking Pak Lurah saha Bu Lurah wujudipun suluk pathet sanga wantah gagrag Banyumas sampun dipun aturaken dening genduk Niken Salindri kanthi pengerbab nenggih Ibu Bremara. Bremara. Kuwi. Ugi request lagu saking Bapak Tawar Penebas ngersakaken podang kuning kalian santri pekok untuk warga masyarakat Kepanjen. Yo saiki sinden Madangkara ditampilke luwih dhisik men iso keratan yo Mak. Umi Hafifah bersama Mbak Diajeng Tandra Mulya. Yo coba kaya apa tukung-tukung. Dados. Ya nduk cah loro aturna pamundhut saking Bapak Tawar Penebas. Nggih. Podang kuning. Ya dibawani ya Mak. Diwiwiti saka ingkang senior luwih dhisik Mbak Chandra Mulya. Coba kaya apa? Asmarandana podang kuning. Monggo Mbak Chandra. Nadian wujud temong peksi nano sak garis melih halus manis nengsem oper ratune podang kuning Umi Hafifah. Ya.
Nyandang jenar Nyanyo Iba bunga terakhir berdua ya nyanding bisa secara spontanitas parandene ya iso dinamis sah loro kuwi ya Mak. Terus ya ngendikane piyayi-piyayi kuwi yen Madangkara iki pancen sindene iki rapi-rapi, sindene iki cantik-cantik, suarane iki jan apik-apik, ayu-ayu. Wah, ayu-ayu tenan. Aku lek rabi kemruputen kok nduk tadi. Malah itu apik. Itu apik ora. Ndak boleh gitu, ndak boleh gitu. Kenapa sayangku? Aku ngerti loh Pak, sama aja muni ngono aja sia-sia karo aku. Nggih. Kudu tetap semangat walaupun aku sudah menjadi tua. Mari kita menua bersama. Iya. Umur boleh tua namun cinta tetap abadi selamanya. Luar biasa. Tepuk tangan untuk tahu. Pak Dalang nyuwun sewu. Bu Lurah mengke badhe minggah, badhe maringi bukat dumateng para waranggono. Kali asih to? Kali asih. Oke, mangke bibar menika kula aturi minggah panggung. Ayo. Yuk diaturake Podang Kuning Umi Afifah dan juga Diajeng Chandra Mulya bersama Madangkara. Yuk.
lenggah ngene, coba. Iki banyak fenomena, banyak kejadian sing unik ning ya janjane mprihatinake lho. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki kanca. Kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan kita. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng cah loro. Yo, ha. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no? Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tak ngene wae. Ora usah alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora Piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti ditapuk sandal karo sinden? Wis tahu. Wis tau aku tau pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-bali ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak. Iya iya. Kamu ora mencra-mencra lho ya. Iya iya cangkemmu. Malah nyakem-nyakem aku. Lah piye? Saiki pacarku calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu ini. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo Ora tak video tak live. padha wae. Oh padha wae ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yamu. Sik. Piye? Tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulama, rene. Betul, ayo. Nah, iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Ayo, Sul. Dah. Rene kowe. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi aku? Lah iya. Saiki aku bojak tunangan ki piye maksudmu? Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak-sik. Enak Umi. Iki lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jem. Alasanmu ngapa kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud Ora, ngawur. Enak. Iya ya wek. terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karepku loro bojo. Karepmu apa? Loro piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayo iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye lek ngomong? Ya mbok piye caramu lek mau ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan.
Ya wis saiki kowe ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo bocah iki. Aku dadi wong tuane. Kowe. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kucluk. Malah teko. Kok malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas, sing tegas. Saiki pilihan ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sing ndi? Niken, Pak. Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih ndi? Ji, Dua sek. kudu salah siji. Sopo ya? Aja mesra-mesrek kowe. Yo. Tai teng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane Ayumi. Ayumi. Nggih. Insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lah bapake dhewe ya kocluk. Lah ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, Dok, ngadeko. Birgita. Birgita sing pacare gandeng karo Niken Salindri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya dulur beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku Aja guyu. Iki aku nesu lho Ken. Aku anggapmu ora. Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiara. Sing ndi ya? Aja ngono Ken, sing kae lho Ken. Sing ndi? Sing Dalang dalang apa sing ndi? Pacarku kuwi mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye iki? Kowe tak anggap adik. Serpak tur-tur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku bayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki yo pacarmu kok. Asline pacarmu mbok godho kan. Aku orang godo loh. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi ning gone pacarku kan? Kudu aku Bayu. Aku. Dhewe sing jalo Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Bayu ora mbok kirimi kan? Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Kudu aku. Tak delok ning WA-ne. Transferan 500 juta ning gonanmu kan. Akeh men to. Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 100 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Aku kok dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Ya. Biasane selingkuh karo kae. biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen. Direbut terus kok. Sampake. Mbak sumpah apa piye? Ya. Oh, Apa? Kowe Nyapa? cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki. Sampah Pak. Wah, kita aku wedi karo kowe Ken.
gunung jeblok tak langkai segoro geni tak geng langi. Wah, elok men. Kuwi lagu sekti kan? Ya trah aku ya sekti ya wonge. Mbok aget aku wedi karo kowe kan. Sapane Pak, perang Pak iki Pak. Pak pedang Pak. Jenengan kula graji napa? Melak-melak napa pripun Aku Pak? ora melu-melu aku. Godo Pak, godo. Ya, Alah kecilian. celurit lho iki. Oh ya. Sitoke Pak, aku Pak. Sing apik. Aku tak ngasah celurit cek Pak. Godo. Godo. Lah kok radil. Kulinoro ngene iki ta kowe. Lah kok radil Pak? Eh, Kok radil? kuwi landhep kuwi iki an. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Perang Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis mlebut pacarku lonte. Jujur Pak. Lah mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora nggih. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Birgita Iya, Pak. serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Salaman sik Oh, kok jenis tukaran suwek. tenan. Salaman sik. Jane suto. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Alah ndak percaya aku. Nah malih putus aku malih. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki kok. Oke. Ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri Niken, Mbak Nggih, Birgita duduk nggih, lagi. Pak. Nah, nggih, luar biasa elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Oke. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir. Oh. Aku rapal iki nerangke. Nggih. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga Madang Karagruk. Oh. Oh, hey, Niken Salindri.
saupama kapan bayar atau besok kagem lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak kabar sekarnakan ing arah-arah kang cengkar ngalakang tanpa pama nangga tomete sing tirta kang kenalasi kalong kadeteka madang karang menyala bosku Gambaran nembus nega getang rintang sasulah padang rembulan tak galean nang ngendi si pancerina tadi pipi kedong tak ing santulan lulungan lunglungan kang sarang ranggat siwangga kirimi layang pitir tampir kian salir para rasa sliramu tansah tak pikir Rina ayangmu dekatiku sing tirta saupama kapan kaya bisa gagam lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar makan ing arah-arah kang cengkar ngalahkan tanpa pama nangga tomete sing tirta kang kenalasi lungka-lungka hatiku kang kenalasi lungka-lungka hatiku Luar biasa, terima kasih. iya Bu Lurah, monggo menika seteng mriki sing mriki nggih. nggih ngancani Bu Lurah nggih Nggih, ya, tawa mriki Bu Lurah. Ya. Ku tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Monggo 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 Bu Lurah. Aturan minggat wonten ing kandung paring Lah Pak Lurahe pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng Waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged ngrebab kali Mbak Niken sampun kitir jumilir coba panjenenganipun Pak Lurah. Nggih.
Nggih, Bu Lurah. Biasanipun menawi Bu Gesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun. Pak Dalang. Ya. Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket. Lah menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan Waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Bejone Pak Lurah, begane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah temu ndi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu, putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta ngono tondo. Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis ya seniman kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa mesti Bu Gesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Gesi sedaya. Nggih, dadi bruk metuthuk teng Bu Gesi. Lah, nggih. Sing ngebrukne aku sing metuthuk Bu Gesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metuthuk, aku entuk Metuthuki dhuwit. apa? Metuthuke kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Heeh. Terus akhire tak tampa, tak brukne, akhire metuthuk ngene Bu Gesi ngono lho. Oh, berarti tabungane teng kene Bu Gesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makane kula nggih ngoten to, bruk teng kene Mama sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni. Nih, Karena dunia kan ndilirane dunia seni. entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye kan? tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya saiki nembang teh. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari Lamunan Pujaningsih. Aku jane sir nyanyi Pujaningsih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Oh, iso didukne. Aman. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaningsih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Pujaningsih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celok. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih. Yo coba diaturake. Pujaningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke.
Bisa istirahat dulu. Yeay. Engko singkat. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Ya men jumeneng cublak-cublak suweng. Dados, yuk. Karo iki ra entuk nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebabe? Sebabe dhek ngeyel, Pak, karo aku, Pak. Ngeyel campur ndablek. Iya, Pak, betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula nek dikandani manut. Kula diarahne penak. Ya to, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat to, Pak? Kok sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Mboten, Pak, mboten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Nggih, blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blangkon kliwir. Terus tanggal 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Ya engko ninggal Kembang. Katresna. Walah. Apa, Nong? Kangen Sembarang manut kowe. tanpa upama. Boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya nang, kaya apa? Winong Nawangsih. Kangenku tanpa upama. Neno Mung sliramu kang dadi telenging ati. Hop, Mbak Birgita Ayu. Ya. Wes lawe sanggonku nanging hamong laleda. Neno. Iya, Bir. Ngelingana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Seliramu. Sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresna
tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keraya-raya ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk monggo sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER kampus UNER Surabaya Dies Natalis kaya ngono kuwi yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih ninggal katresnan saking Kendang monggo Mas Noval yo Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trimo dikipatake ayo mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare ayo tamu wong lanang ora oleh mlebu
lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malimbar ngantos Pacé ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono, batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Iki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa pira ngono. Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak. Mboten, Pak. Ora ganggu suara dan Mboten, karaktermu to. Pak. Aman to? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya to. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya prunggu ngene iki wis angel golekane. Timah iki khusus jaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Oh. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh iya, gamelan. wis tak golek dalang aku, Pak. Ayo, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Anu, Nduk. anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe duwe jaranan carita. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ayo. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing derekne Mbak Putri iki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki Bude kula terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale ya bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Putri. pandam. Wis nggih calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pemene kula tumbas klambi. Lah liya-liyane nggih melok Mary lho Pak.
Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya, Pak. Kaya Bu Kesi pas laire rambu karo rangkung bah mesakne lho, Nduk. Wih jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung ki lho. Nggih. Akhire tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa? Lestari mangko, dados. Anu, Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku lepas metengi kula niku to. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, 9 Langsung bulan. benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Mas sumbing ki apa? Dimaem to. Lah iya, heeh. Lestari ya, Nduk, niki kan? Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang Nggih. keparawuh wonten ing lapangan Panjen. Yuk, dados. Madangkara. Iken Salindri lho iki. Ada mas apa lagi? Manis sinamang rasa tresna kang sejati manggih lesari angiteng tembang suci yang sami sajroning sepi cahyamu padani saratri dadi kambange ati angen-angen kelelon tawang mitari tanpa waganang kenang bos marang kabagyan banget manis sinamang manis sing sayang. Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih.